Kowe tak kandhani ya Werkudara. Tuwuh ngangkara murka ning jagat iki krana uripe menungsa diperang ana papat. Iya. Siji, wong kang tansah weruh marang salahe dhewe lan weruh marang kabecikaning liyan kuwi klebu apik-apike wong. Iya. Angka loro, wong kang tansah ngatonake kabecikane dhewe lan uga ngatonake kabecikaning wong liya kuwi klebu menungsa tataran angka loro. Dening kang katelu, wong kang tansah ngeling-eling kabecikane dhewe nanging uga ngeling-eling salahe wong liya kuwi tataran menungsa angka telu. Dene kang elek-elek ing menungsa utawa asor-asoring menungsa kuwi wong kang tansah benerke salahe dhewe nanging nyalahke benere wong liya kuwi klebu entek-entekaning menungsa.